Halo, geng. Dino iki aku arep nggawe nambah background saka video kiriman muridku sing ora enek gambar mburine. Ngedite nganggo Power Direction, diklik sik Power Directione. Deger. Nek wis kebuka. Nah, nek wis kebuka pilih new project mergone anyar. Dijenengi. Apa, Mang? Nambahi background centang lo neng keyboard berkui ratio nih harus milih piro. Aku pilih 16 songo. Nah wes metu diklik back reset berkui milih buku tumpuk loro title judul wene judul dhisik nah aku tak wene yang milih makeh sing rupet-rupet iki ana. Iki nyejali dicegur kene dhuwur. Reglem. Oh, muncul tanda plus e wis lagi didukke. Walah. Reglem jaluke diklik dhewe. Baru diklik. Dicenang ana. Tak jenengi sapa iki? Apa mang judule? Nambahi background. Kurang gede cak. Wes, if klik T. Muncul. Iki warnane mbok pilih dhewe, ning kene putih, abang, ijo, biru. Apa ya ini petengan kene ya sing ketok ya mung kuning nggih. Pone modele tulisan Android clock regular ya. Warnai ya. Bold rata tengah sisan. Klik sing abang iki. Tapi wah iki wene border iki wene garis tak abang ya itu api ketok kayak sing isor iki wene shadow ini mbok urup kok ketok nambahi ireng kuning background dan aku rasa seneng nganggo shadow ya tak pateni baru klik sing panah back baru kuwi awake dhewe kari nambahi sing tanda abang lo diklik kayak ada beri color band lah color bandnya kayak ada beri klik jegur dur dewe jeger wes tau nah, tulisannya di mangcuk nah apa tau klik b nah berkuih ya background sing awake dhewe arep dicegur ke sing diklik mau klik mau klik share iki kamaran kene diklik jeger pilih sandi kene bandi sing color band mau lah di antara perbatasan iki mau ki enek tanda cilik lho iki diklik arep model sing kepiye aku sing seneng kobong ditambahi klik jeger kita dicoba yeah, keren keren lah ini kene iki ini gambar kene iki aku pengen jenengku jedul ditambahi iki dipateni sik tambahi sik gambar buku tumpuk loro iki mang tambahi title ke aku kan goseng tidak thank you ya. Klik selain yang isor kayak ini. Oke, template nih. Di back se, baru kui like, emang semuanya harus berlilin tau. Diklik
jeneng ono jenengmu. Diklik. Tanda centang. Nah, iya warnanya harus ganti. Ganti brush. Apaan? Default aku mah harus yang iki kultip mono. Wah, di bold. Baru ora ketok yo. Abang kuning, ben podo karo ini yo kuning. Rata tengah. Oke, border arep tak wene iki. Yo ben ketok. Tiba saya tidak jam wah judul tau nah wah judul saya ini kari telepon nih video nih gue mau ini nanti klik buku tumpuk telu video mereka ini video ini video kiriman murid lu lagi salah nih nanti awas hati-hati saurung yang ngeklik enak sebelah kiri wakil enak tau buku tumpuk loro si nomor siji buku tumpuk loro nomor loro lah gambar ini diklik salah nih buku tumpuk loro sore mau tuh kuning kuning gak klik kembali ya urung cekur nang cukup balen nang nah. Wah, wis cukup to. Back. Lagi di jasa sok awal. Oke. Okay. Oke. Okay. Sip. Lah stop. Lah iki orang ini background-e kepiye? Carane yo tambahin no yo. Trik geser ngene kenong ya coba wah aku cek ireng-ireng caranya kita diklik sing pala gundul itu diklik dipas no berku ini enak tanda pensil lo ditetik abang ceger apa dewe pilih skin smoother ini kena aku tak gawe podo-podo wolong puluh to wes podo back baru ku diklik mana ada pilih blending orang blending ya blending no, normal kayak gini ki ini overlay kayak gini ki multiply kayak gini ki screenage kayak gini ki wis nemu tau ya apa ini like heart oke okay, kayak gini ki soft light like turn kayak gini ki lah drag none different hue luminous maksudnya kita apa ini karena yang lighten apa yang screen tapi ini semua pilih screen dia kayak gini iki lighten gini iki beda ini pilih di iki atau iki kira iki iki garis tekstur kepalanya lebih terlihat ya yang lighten nah yang sing screen ki blaser kayak itu resik putih nah aku pilih lighten ceker awe dewe jajal geret cekok ngamarep diklik lah dalah wis dadi to lah iki ben yo apa tulisan jenengku yo ketok iki diklik sing ngene-ngene mangke iki digeser rene lah saiki dideleng saka awal Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah wis dadi ta. Sip, pikirane saiki sing mulane petengan, saiki enek gambare. Wis mono wae. Ngedit nambahi background nganggo power direction.